Para sedherek, para samuan wilujeng pinanggi ing renungan patinan Gereja Kristen Jawa Purwantara dina Senin tanggal Rorikur Januari tahun 2024. Kula pendeta Yahya Tirta Probito ngajak kita bebarengan maca wacan kitab suci dina iki. ji Korinto pepitu ayat pitulas tekanempat ligur lan kawaca ayat pitulas tekan wolulas lan ayat Roriur ganti jejur sing kanggo ukuran iku urip netepi timbalane Gusti siji Korinto pitu ayat 17 18 lan roh di guru Lembaga Alkitab Indonesia basa Jawa tahun 1994 SABUN wong nata uripe manut ganjaran sing kaparingake dening Gusti Yesus kaya katem tuane Gusti Allah nalika nimbali wong mau PERANATAN iki sing dak wulangake ana ing saben pasamuan Upama nemang kene yen ana wong sing nalika katimbalan dening Gusti wis tetakan kuwi aja nyoba ngilangi tabete tetakan mau mangkono uga sing nalika katimbalan dening Gusti durung ditetaki aja banjur ngudi supaya ditetaki sebab senajan batur tukon yen wis katimbalan dening Gusti Yesus dadi merdeka Manggono uga wong merdeka sing wisti bali dening sangang Kristus dadi abdhine utawa batur tukone sang Kristus. Kang rahayu kang nampa sabsa pangantika lan ngekake ing uripe. Haleluya. Amin. Paraosèk manungsa iku kaparingan kuasa kanggo nata lan ngenerake uripe. Lan ing urip bebarengan ana pranatan sing wis dadi adat lan kabudayan. Ditampa lan diterusake turun tumurun Sing ora tepi diarani wong sing ora lumrah, malah kerep diarani salah. Pasamuan ing Kota Korinto iku asale saka mawerna-warna bangsa lan uga mawerna-warna golongan. Beda adat lan tata uripe padinan. Adat lan kabudayan Yahudi ora bisa dadi tata cara urip bebarengan ing Pasamuan. Ana perkara tetak utawa ora tetak, Makono uga wong mardika karo budak, nggatekake pasamuan beda panemu lan ora bisa nunggil. Rasul Paulus mituturi, sing kanggo ukuran dadi warga Pasamuan kagungan Gusti, iku nalika uripe, netepi timbalane Gusti paraos heek tetak sing dikersakake denning Gusti iku dudu tetak tata lair nanging tetak ing sakjroning ati mesanana lelakoni para rasul pitu ayat seket siji lan rum loro ayat sanga likur luwih penting tinimbang tetak utawa ora tetak Wong sing katimbalan iku uripe netepi anger anggere Gusti. Lan ing jaman nalika batur tukon utawa budak ora diwongake. Rasul Paulus negesi menawa nalika katimbalan dening Gusti, batur tukon dadi wong merdeka lan wong merdeka dadi abdine Gusti. Senkanggo ukuran ing urip anyar dadi umate Gusti iku mung urip ngestokake dawuh timbalane Gusti. Urip pasamuan saiki tata lair uga ing kahanan sing beda-beda lan mawerna-warna. Nanging nalika wis katimbalan nunggil ing pasamuan, Asalusul kahanan lan tata lair sing mawerna-warna iku wis ora dipetungake maneh. sing dadi ukuran apa urip kita iku wis ngener ing urip sing netepi timbalane Gusti. Ing kahanan apa wae, ing bungah utawa susah, sugih utawa mlarat, sehat utawa lara, sing rahayu iku. Saben wong sing uripe tansah setya netepi dawuh timbalane Gusti. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Apa wong sing urip netepi timbalane Gusti Mesti sugih, sehat tanpa lara, santosa tanpa perkara. Apa sing dadekake wong sing netepi timbalane Gusti tetep rahayu sanajan ing kahanan sing mlarat, lara lan ngadhepi tan abot ing uripe. Monggo katuran nyuraos. lan pantunga Duh Gusti kepareng urip pulo ndndeek Gusti mboten gumantung kalian kahanan tata lair nanging kan dimantep ngetepi dahuh timbalane Gusti wontening Gusti Yesus Kalon Tetunga amin Hai poros derek mekaten renungan patinan mugi Gusti paring berkah Dema Quito. Amén.